saksikan terus pentas budaya wayang.
Pagebluk jalar tumular nyeparoto ing projo ngamarto angin tumiyup gowo sesakit kawulo sambat atine sinebit kaya ginarit celurit mundak dino saya ndedra mundak panci saya ngegirisi jagat kebrebeken titir rojo pati. Wang-wang mangan ni nangi honenge ing nala rudra tan bangkit pinambeng mambeng Yayi Werku Doro lelakon tek kaya ngene rina wengi anane amung panandhang lelara tumular mbuh sangkane lumadining pagebluk gedhe satemah ngrenggut kurban ingkang cacahe mahewu-hewu kowe kandha yen mungguhi Werku Doro kerampungane lelakon iki kudu piye Sena barep kakangku aku dhewe isih gugup nggagapi kanyatan iki saka pangrasaku iki titiwanci kang prayoga kanggo ratu lan kawula padha manunggal nyawiji kekandhengan kanggo nambak sumbering lelara kanthi dalan rong perkara dalan rong perkara kuwi apa Sena ingkang sepisan kabeh kudu gelem mulat sarira metani kaluputan apa kang wis dilakoni kok nganti jagat murka kebak sesambat aja-aja pakartine manungsa ingkang ketungkul ngumbar kanepson ngrusak alam sing dadi jalaran dening kang angka loro
kabeh kudu dandani pakarti niklake rasa tresna mring sepadha-padha marang keluarga, tangga teparulan marang sedulur tunggal bangsa lan negara. Keluargane direksa, tanggane padha dijaga. Yen lara open ana, yen ana sing mentelung, gage tuwaen cagak minangka pitulung. Nanging nyatane lara iki sumebar awit akeh manungsa ingkang padha ketungkul rerangkulan, tangkep asta lan cedhake kang padha guneman yekti sing dadi jalaran penyakit iki nyebar yayi. Barep kakangku, bener sing dadi dawuhmu nanging yen tak sawang kawulamu dina iki racake wis padha jelek, padha bosen mergo wis 15 sasi pageblug ora rampung-rampung. Yayi Werkudara, yen pancen kaya mangkono kanggo ngawekani lakon iki, moro gage sebarno pranatan anyar. Wiwit dina iki kabeh para kawula wajib nganggo piranti nutup lisan, tansah reresik tangan lan renggang sak depo ora kena cecaketan Werkudara. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kandhuan rimang lerlena tanpa kalanin noto kawulo sing wis loro atine. Dino iki kawulamu wis podo ora percaya karo pranatan projo sing solan salin tumpang tindih. Kabar sing kabur, katerangan sing ora cetha, hadil sing ora rata. Wong sak negara prasasat kelangan kiblat, padha bingung endi sing kudu digugu, sapa sing kena kanggo panutan lan gondelan. Mula yen nelakon lelakone wis gawat kaya ngene, aja ngluputke sapa-sapa, nanging kabeh kudu mawas diri kanthi dandani pakarti barek kakangku. Yo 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 budal budal yo nyambung ayo yo, nyambung ayo yo yo golek sandang pangan nyukupi urip anak rabimu. Ayo, berhenti. Piye ta yu? Stop. Perhatian semua diam. Aku Lurah Bagong
lurah saka Cepot Rejo sing bertugas sebagai satgas Covid mengingatkan kepada kalian semuanya. Sudah banyak keluarga kita, teman, tetangga yang terpapar sakit. Dan sudah ribuan orang menjadi korban. Maka dari itu, jangan sampai kendor, jangan sampai lengah. Mari kita semangat untuk mentaati 3M. 3M, 3M. 3M ki apa? 3M ki apa? 3M ki apa? Oh, diam dulu. Maka dari diam dulu toh, kok ngeyel seperti itu, kok ngomong sendiri-sendiri itu gimana? Dengarkan. 3M itu kalau perlu ditulis, direkam biar kamu ngerti semua. Iya, Pak Basum. 3M itu adalah masak, macak, karo manak. Anu, sorry, maafkan aku. Salah. 3M itu yang benar adalah mencuci tangan, memakai masker, dan juga menjaga jarak. Kalau mencuci tangan harus pakai sabun, gitu. Paham kalian? Paham? Nah, seperti itu. Nah, setelah kalian semua mengerti, mari bersama-sama budayakan hidup sehat agar bangsa kita bisa bangkit bebas dari corona, gitu. Corona. Dibagong, dibagong. Sampean ora perlu kakean ngomong. Kawula niki ora butuh masker. Nanging butuhe mangan. Mangan sing waret iso nyambut gawe. Ya ora, Co? Ya ora. Masyarakat ngelih ora usah dituturi. Dengarkan dulu toh, ya ampun. Aku minta izin untuk ngomong. Dengarkan dulu. Seperti ini loh. Kalau kamu seperti itu, semua orang nanti akan merasakan dampak penyakit ini. Semua lini lah sudah kamu lihat sendiri, hancur berkeping-keping. Ini virus yang berbahaya, jangan disepelekan. Virus apa? Virus apa? Virus apa? Gimana toh? Corona, nggak dengar toh? Corona ki apa? Corona ki apa? Mobil apa? Kok sini? Ya ampun. Dengarkan ya, corona itu ada kepanjangannya, yaitu komunitas rondo merana. Maaf, ya ampun, cari, ya ampun, salah. Corona itu virus COVID-19 yang menular dan mematikan. Paham? Maka dari ini, anu itu, kalian semua harus bubar, enggak boleh berkerumun, enggak boleh melanggar apa yang menjadi prokes. Aku ora percaya corona, aku ora wedi. Luwe becik. Aku mati kena penyakit tinimbang mati keluwen. Wah. Kamu ini semua memang keras kepala. Orang seperti kamu ini yang mengakibatkan Pak Geblok ini enggak rampung-rampung. Divaksin enggak mau, prokes enggak patuh, disuap ketakutan. Hasil positif OTG merasa di-covid-kan. Kalau sakit bingung menuntut nakes dan rumah sakit. Nah, kalau sembuh ngomong kalau covid enggak berbahaya. Kamu itu memang sulit, angel tenan tuturamu. Rasa kakean ngomong. Ayo nyambut gawe. Ki Bakong ngir. Ora minggir lah terjang tenan. Nanti dulu. Terjang yo. Terjang. Nanti dulu. Halo. Gimana sih ini? Jangan seperti itu. Terjang. Dorontasino, terima kasih. Mundur. Maju dhewe. Awas.
Senora minggat pecah sirahmu. Awas. Wah. Ah. Wes edan. Ah. Dang malah saya ndedet. Kabeh mung gugu karepe dhewe-dhewe. Yen pancen ngumpul raidep, janji ora do bubar. Glundungi rujak polo mbuh dadimu. Maju. Wah, edan, perkudara. Ayo mundur, bubar luar. Ayo mundur. Bayang bintang.
Mas Gareng. Piye, Truk? Nggih. Puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga kami selaku seniman dari Sanggar Seni Madangkara mengucapkan terima kasih kepada Bank BJB serta Satgas Penanganan COVID-19 bidang perubahan perilaku dengan tema pertunjukan wayang kulit sebagai media penyampai informasi penanggulangan COVID-19. Oplos untuk event pada hari ini. Ya. Bener, Truk, ya. Acara ini sangat bermakna dan juga bermanfaat. Selain wayang sebagai sarana edukasi perubahan perilaku masyarakat untuk mentaati 3M, juga sebagai solusi pelestarian seni budaya agar wayang tetap eksis walaupun di masa pandemi yang seperti ini. Betul, Mas Gareng. Dan maka dari itu, mari kita bersama-sama saling peduli dan saling mengingatkan. Nuwun sewu, kala mangsa malah bocah nom-nom niku sing sok-sok angel dilekke. Mergo rumangsa sehat lan rumangsa kuat, mula isih seneng berkerumun, ora patuh marang 3M. Mereka tidak sadar bahwa sikap yang masa bodoh itu bisa berakibat fatal bagi orang tua dan orang-orang terdekat karena penularan virus ini sangat cepat dan juga sangat berbahaya. Maka dari itu, mari kita mentaati protokol kesehatan agar Indonesia sehat, Indonesia bangkit, masyarakat sejahtera. Betul. Untuk menumbuhkan rasa cinta dan bangga sebagai bangsa Indonesia, Truk, ayo ngaturake lelagon Indonesiaku. Oh, langgam Indonesiaku. Karyane sinten? Karyane ya kuwi Rama Haji Sukron Suwondo Blitar. Menawae dhewe gumregah kang rasa tetep tresno dan berbangga sebagai orang Indonesia. Yo, monggo dipun aturaken. Dados. Sukesi Rahayu, Magister Seni. Angga.
iki ngapa ile? Ndak sawang tek raimu bengep kabeh kenapa e, Gong? Asem kok. Ngapa? Ngantemi wong. Loh. Lah perkara niki ngapa? Kok iso kowe diajar wong ini mesti ana perkarane, luputmu ki apa? Aja-aja kowe ora jujur, ayo. Kowe diantemi wong mesti kowe nyebarake berita sing huak. Mula kowe iki aja sok nyebar kabar sing ora jelas. Aja sok nge-share info sing ora valid mergo kuwi malah saya memperkeruh kahanan, malah saya ribet, saya ruwet ngono kuwi lho, Gong. Aja kok tutuk-tutuk nih lho, Gong. Kok saya tahu kowe menengo, lambemu aja mung syukur mengo. Lho. Aku kaya ngapa lan kepiye iki ngerti karo aturan, ngerti karo tatanan. Aja seneng mitnah karo kancane. Kowe tak critani, aku mau lak ngelekke karo wong-wong sing ora padha taat protokol kesehatan. Apik kuwi, apik kuwi. Lah yo. Ning malah seling surup aku malah dikruyuk diajar wong pirang-pirang. Tujune kok ana Ndara Antasena, ana Ndara Werkudara. Upama ora wis jan bubar tenan ki mau riwayatku. Lah ngono kuwi lho. Mula sing ati-ati le, sing ati-ati. Omong sak omong kudu nganggo pitung mergo jaman saiki iki apa-apa sarwa panas. Wong jaman saiki gampang tersinggung, gampang emosi, cepak nesune. Iya aku ngerti. Ning yen wong amarta ki padha ora gelem sadar lan disiplin urip sehat kuwi kepiye sing bener kudune kepiye? Kuwi engko lelakon iki ora rampung-rampung, Truk. Lah iya. Ning ngene lho, Gong, nuwun sewu. Pancen dina iki sing dibutuhake kuwi kesadaran karo awake dhewe gelem menyayangi diri sendiri. Lah kuwi. Kanthi cara ya kaya sing tak ucapake mau, taat protokol kesehatan. Mula Kang Mangkono ayo ripalungguhan iki awake dhewe berjuang bareng-bareng menyelamatkan keluarga, orang lain dan keberlangsungan hidup bangsa ini. Ketika kita patuh protokol kesehatan itulah wujud tulusnya rasa kemanusiaan dan cinta kasih kita kepada bangsa dan negara. Nah, maka dari itu, Gong, mari kita mulai dari diri kita sendiri tanpa menyalahkan siapa-siapa. Jangan bosan dan menyerah. Tetap laksanakan 3M. Dengan kita menerapkan perilaku disiplin prokes secara konsisten dan sungguh-sungguh, insya Allah kita mampu memutus rantai penularan COVID-19. Ayo ndur saiki dong apa yang ngene iki? Awake dhewe gandeng seniman, Gong. Ayo ngelikke marang warga masyarakat lumantar dalan seni. Sok-sok wong-wong yang dikandani, dituturi utawa diseneni, ngene malah ora gugu, malah anyel rasane. Ning yen carane ngelikake liwat tembang, ngono kuwi sok-sok iso digatekake lan ditampa, malah bisa uga ditindakake. Lanjur arep nembang apa ya, Truk? Garapane kanca-kanca Madangkara mligine Mas Daryanto sarjana seni. Yo, nggih ngelekake warga masyarakat ngaturake lelagon 3M. Dados. Corona ganas negara, bahaya mematikan, banyak memakan jurang. Selalu berhati-hati, kita lindungi diri. 3M, 3M sekarang juga. Memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak, hindari kerumunan. Memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak, hindari kerumunan.
virus corona. Ganas serajana. Bahaya mematikan. Banyak memakan korban. Selalu berhati-hati. Kita lindungi diri. 3M, 3M. Sekarang juga. Memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak, hindari kerumunan. Memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak, hindari kerumunan. Kilura, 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 kilura. Ngaturaken kedrawasan ki lurah. Kowe iki sapa? Ana apa iki? Kula kawula ngamarta atur wuninga bilih samangke tiyang ingkang nandhang sakit mbledhos saestu jumlahipun ewon. Satemah kathah griya sakit ingkang boten saged ngrukti. Kathah tiyang ingkang sekarat sesek napasipun benter badanipun. Mang presani nika teng dalan-dalan akeh mayit teng glempang nika pripun? Lah dalan apa to? Mula sing manut to lek dituturi. Pedro, nggih Mas. Kreta iki nggawa wong sekarat bakal tak goleke tamba ning panti usada sing gedhe pangapuramu. Aku Gatukaca ing Kacibah ngreksa katentreman ana ing kene. Dina iki panti usada wis kebak. Njur yen panti usada kebak, wong lara iki arep digawa menyang endi? Kowe aja dolanan nyawane wong. Aja ngrekasake karo wong cilik. Janji kowe ora nyingkir, kowe ora minggat, mati dening aku kowe. Yo. Para kawula maju, maju para kawula maju. Yo. Halah. Eh, prajurit, prajurit maju, ayo. Ayo, yo. Halo. Hilang melayang nan
dan tangis banjir loh. Rino wengi anane mung sambat lelayu. Dalan-dalan sinawur kembang duh kita. Wirawiri anane mung treblo ngusung wong mati. Jero lan jabaning panti usada pating blengkrah wong sekarat tanpa hitungan. Hakeh ingkang angemasi Giorino piti nutup mori tanpa tinenggan keluarga sing ditresnani. Jagat tintrim langit kingkin bumine trenyuh hawane gerah angin nyidit nyendal nyawa. Prabu Punta Dewa lan Dyan Werkudara ngalumpruk tanpa karekat. Wadana tumungkul gendong dosa gedhe. Karana tan bangkit paring usada mring kawula. Anane mung tangis. Anane mung jerit. Anane mung sesambat. Tumindak sagelem-gelem golek menang rebut bener nyalahke sapa-sapa. Mongko jroning pandemi kuwi, jroning pandemi sing bejo dudu wong sing sugih, dudu wong sing pangkat, ning sing bejo wong sing sabar lan narimo. Lelara ingkang jalar muga dadi pepenget supaya menungso nresnani karo awake dhewe lan supaya gelem nyedak karo pangerane. Waras lan lara kuwi dudu ukuran dawa cendhake umur, nanging jaga awak supaya tetep sehat kuwi mujudake kasetyane manungso marang peparinging Gusti kang hawujud jiwa lan raga. Kanggo rampunge pageblok iki mung bisa ditempuh kanthi mawas diri dandani pakarti antarane panguwasa lan kawula kudu dadi siji, ora ana sing golek bathi lan ora ana sing digawe rugi. Ngibarate wong perang tameng sing kandel mung rasa kamanungsan, tombak sing ampuh mung panunggal, dene keris sing landhep mung kawicaksanan. Kabeh pusaka mau bisa tonjo yen dicekel dening senopati sing setiti ngati-ati njaga kesarasaning diri. Kesehatan. Kesehatan bukan segala-galanya. Namun tanpa kesehatan kita tidak akan bermakna. Kesehatan adalah kebebasan. Dan ketika kita sehat, itulah makna bebas dan merdeka. Bang.
tujuan kita sebagai manusia. Buka kesadaran, bijak kasih dan iman. Indah surat jerat lebar, bangun ku di peradaban. Olah rasa cinta karsa, santosa jiwa. Mugi yang rahasia.